Salam dulur, terus pundi kabare? Iki lho bolo gambarane wong urip ning desa iki. Sampeyan delok dhewe. Iko bapak budal ning sawah panen. Iki mantune ambi anake, ambi putune lagi panen. Panen kencur bolo. Delok dhewe. Serbaguna opong sing kosong ditanduri sanone. Nah iki hasil panen pinggir dalan kencur ngene iki asline ya didol ya payu lho bolo kencur ngene iki digone pasar di duit tapi lek wong desa ya arang adol tapi sapa sing njaluk nggih monggo sampean nepek sampean jumuk mbuh gawe bumbon apa nggih omben-omben nggih jamu ya gak apa-apa iki maneh Tegal ngarep omah ya sik tanduri pari lho ya sampinge tritise di tanduri lombok wis ora sah tuku bolo lek lombok ngene karek motel nggih nyambel nggih apa wis arek jumuk ngono bolo. Yo ngene iki lho enake urip ning desa wis. Apa-apa wis cempak lah. Segodhong-godhongan apa wis mbuh lombok. Mbuh apa wis ora sah tuku lah intine bolo. Yo ancene lek yo wis hawane sepi, ora kaya ning kutha bolo. Lagi ono maneh sre lek sampean pengen masak lodeh apa masak rawon karek ngomong sing duwe Bu nyuwun srene ya mesti jawabane monggo lek gedang iku ya aja to bolo lek iku ora melu duwe ngene wong liya iku ngene tangga lah iki meh ono iki ya iya lek butuh gampang kenikir kemami bolo lek pengen gawe penyetan lalapan yo karek njumu mbuh iki bolo yo nandur maneh mari dipaneni langsung ditatur nih langsung urip lho bolo oh gampang lek kencur iki openane iku gampang pokoke dicepne wis dadi oncene Indonesia bolo tanah kita tanah surga lagi ngarep omah ono jeruk lemon lek sampean pengen gawe jus oh jus ya wis ben anget-angetan lemon ning awake seweker iki ora tau didol bolo yo payu didol tapi yo lek pengen jumuk wis karek jumuk ngomong ya biasane lek dulur-dulur kok kutho ya seneng ngepeki jumuk lagi iki godhong suruh kena nggih tombo loro moto ya akeh sing njaluk-njaluk ya wis monggo ngepek-ngepek oh jumuk-jumuk oh nah iki baru nang Puryoman iki nang rumah iki nah kayune semono lho kayu iki masak iki godhong telo lek pengen nyayur dong telo iku buah iku bolo apukat nah, apukat yo didol bolo wayu sekilo 20.000 apa pira pokoke dincepne ning desa ki yo gelem urip bolo nah iku mentok banyak apa mentok tapi ngene tangga yo sik ngene dulur lah iki open-opene esuk neng sawah sore golek ramban golek suket ngopeni wedhus sak wayah-wayah butuh duit kenek dijolne duit lho nang desa yo ngene bolo